Iya. Untungnya kok balungnya Mas Mudik kok ombo. Balungnya kok kuat. Ngopo ini batang kamu. Jadi kita sudah nyampe warung Mbak Lin, nanti masih mungkin ada 3 kilo lagi. Tapi wis gak iso mandong asu karena jalannya off-road. Ada. Kita ngisi bensin dulu ya. Bensin cek ben kuat. Karena mulai kurang tak mesti gung roh. Terus ini tadi bar hujan dan lebat. Jadi Mbak Lin isu. Tapi engko medane rono iso berapa, Dik? Wis to iso ra iso kaya ora tau anu to. Iya, kebas. Capluk sik ki ngisi bensin. Itu kan. Aku mengembas ning omah ki apa to? Omane mau lancar. Makan piin, dah yo aku. Ndang gagi. Napa gaene kok? Aku seneng wong sing tanggap. Ini seneng. Gak ndang tak malah. Sing dibutuhno. Gak dolan HP malah nyekel TikTok gambar rudol. Sawetan didelok. Nah, diomongin. TikTok budal nek cepet-cepet. Kene cek ngurus. Nah, bendungan cek nanti. Kopi aku wis gawe kopi. Kopi. Yo ngarep budal. Cek ngene neh ngenteni kuwi. Aku wis ngomong jane jangan jadi orang yang membosankan. Nah, menyebalkan. Nah. Nah, iso iki sing apa sing anu ndang tek. nah. Ora usah dikongkon ndang tanggap. Iki to Mas guyu syuting sik to Mas. Iya to Mas. Jadi wong kuwi nak kita kerja sama tim kuwi dadine ndi to sing kurang, ndi to sing anu. Nah, iso saling melengkapi. Nah, nak ngono story jare ada hal yang tidak harus dikatakan tapi harus dimengerti. Lah. Ngertine kapan? Gampangane ya. Batas kata. Ya lho, masuknya langsung tanggap. Tapi kula mboten langsung kalian jenengan. Jenengan pundi? Apa dion, Pak? Nyonya tapi Nyambut teng Polsek mriki. mboten. Teng pundi? Kula pihak swasta, Pak. Oh, swasta. Sing kurangane sapa ya? Asli Kudus, Pak. Oh, Kudus. Kudus. Wah, mantan Kudus banyak nih SKT Kudus. OSKC ya. SKT Kudus itu beliau ke Madiun. Pak ya. Tapi itu enggak, Pak. Tapi Pak niki menetap di Madiun. Aku di BSD. Cuman ini lagi pulang kampung ke tempat istri. Oh, lagi mudik. BSD ki apa teh kok? Ibu ibu. Gak ngerti aku, gak ngerti Bos. BSD ini kenapa, Pak? Bumi? Polda Tangerang. Oh, Tangerang. Ah, belum. Iya. Pahit Kopi satu. tambahi gula ketiga. Bloki rungokno to. BSD. Pan kan pahit. Sak malah. Ben ono manis sithik. Menjoki apa? Aku menjoki. Kaitan joki. Engko aku elek mat sing joki. Aku wedi joki lek mat kuwi. Ngalah undal-undul. Heeh. Ning ngarepe wong yang ngerem kok. Tak kondang nyalip kuwi jadi gak iso terus. Wedi aku malahan. Tak sopire ya lek ya. Kok malah balo mulino kabeh kok mijetno nyopir malah. Niki awet cilik lahir nang gubuk lho. Alat. Dan ngene kaanggep biasa. Heeh. Kon wi gak iso terus. Barang masuk lurus bisa. Masuk loro wi terus emang kan pas gone mono. Ngene nang kepalamu sini apa ta? Jajah. Putri bater semenggok ya. Oh, kancaku telepon aku nak kehilangan apa iki arah. Arah. Heeh. Nak aku ora ngerti petane. Aku sing ngerti kono kudune aku ndang banter-banter. Heeh. Malah ngene ngenteni kene nak telung prapat lagi judul ya Allah. Lah kono enek sing kawin barang. Ya tau ngono lho. Aku jan ya sempet aku. Rasakno. Wis tak sopir Mas, engko ade gak karuan. Ya piye Pak Dik tak kondang nyalip, gak ada nyalip. Jadi gak iso ondal-andul iki semremet aku yen ondal-andul gregetan. Ini pijet dong. Banget. Tenan gregetan aku. Ya, Tapi ya begitulah Surahman. Mat. Tiga lintah model gak iso. Gak iso iki. Dereng weh. Gak iso lho. Makan sih ya. Makan kita ngopi habis itu go Bos ya. Go.
Bisa sih. Terus kena banyu. Sore. Nek banyune Dik. Hah? Gak teles. Aja dikasak. Gak menak motor iki. Bos, nek celeng, Bos. Demi celeng. Sokat nih. Nika iki yang serdi itu. Tok-tok. Mungkin Pengaruh sama. Iya. Gak iya sih. Oke, motor kembali ready beroff-road Ria. Ah. Nah, banyu. Kena banyu ngono iki. Berarti kuwi mang. Mati nah. Malah pedot emat. Masih rusak kuwi. Malah dipedot. Awannya jadi pedot malah dipedot. Aku kena rek kuwi. Lah melu Iki ora pedot, iki trayon cep-cepan. Lho, kok kayak gini kabel. Iki cep-cepan. Delok cep-cepan pedot. Iki kabel pedot. Lah kok malah iki iki Cep-cepan ki lho, Cok. Goblokmu iki cep-cepan. Nek ngono iki enak bitenge kok iso. Lah kabel di. Gede. Kabel gede kabel apa tadi? Oh filter wi. Filter kok iso. Jan gak karo-karuan iki. Piye awake iki? Celeng manak buber ya koyo ngene iki. Kok ora wi blengkokne? Gak lego iki. Ya, bisa delep yang penting. Kuku bos. Arep tekan neh bos. Nyapa waris barang. Sing iki duduk. Gak teko mat. Kayak mencelok emo. Kutut keren nek lho. Wong ki nek mangane sego apa ki? Go karak ya Mat ya. Tapi kok selek kemogok neh. Jajal sik to dijajal Bukan ketepileng lho. Wong ki kan perlu dicoba. Karo-karuan. Pak dhewe iki. Ini oke, gak bisa. Iki buat jadi aku ki rusak iki nih bos. Gak cek. Lodok iki Iki podel. lodok podel. Tapi kok nek digo ning ngene. Dienggo kene apa? Ora nek Alah ora apa garis ora sopir. nek nek jumlah-jumlah kene nek ucul berarti nek mati berarti ku ucul. Iki ucul ya. Gak karo-karuan tok loro. Solasine bu gua mau. Gua to gopo? Iki apa to solasi? Lah gumbutal kuwi kok mesti teles neh kok. Kok anak plastik kena Kok plastik. gak wis plastik iki padha isolasi lek. Lah digu. Nyeduk kaduk. Carane gundalan kuwi terus dikoreki. Lah Nah, bos. kalah Kok mare bengke. Plastik M kok.
Lulusan S1 lah kok mari lulusan S3. Wong STM e yo ngono kuwi lho. Ora ora penyakit sing endi ya iki nek mau. Penyakit tak tibake busi. Nek nyuwat drum. Telas ora nyetrum piye to? Iki kan demek gak gelem. Lipat mawat, Pak. Awas, Pra. Kutut aku. Kuku kok kutuk men. Kuku lu matamu duluan kae, bre. Cuk. Dirine pedhot jere. Selesai Pak. Jereng to kok. Masuk kuwi lho. Kendala bos, teknik bos. Teknik. Ya. Oke, gas. Nanti nih. Busi. Ora busi ternyata, Bos. Tekan banyu kuwi langsung. Ternyata banyu mati terus. Dah, cek Waduh kayak. Gak njol wae menang ta iki lho. Lapduk. Banyu! Jalane kerubahan wit lho. Iki apa dalane? Duh. Kena banyu cas langsung mati lho. Iki. Duduk iki. Iki gini apa sih ikimu? Bisa nggone mat. Iki gone mat. Waduh, kawan barang gila. Bos, gue kena gue terabas gitu. Nek banyu sikit mati. Apa nih? Mau besok tau ben Padang. Kata sih. Lah, cakep di kawan. Pas Malah dijarati. lagi gue gak tadi. Loh, kayak ngopi kayak surprise toh. Jorok aja jembut. Sebut neduk. Jadi selesai. Bos aku gak apa-apa, Man. Dicalus garing ini selesai aja. Akhir telas seperti Nyenda aja, Pak. Paman kamu jangan lancar ya. Bisa kita bener. Angger trap saiki nyiprat kene mati. Mati. Karo bodi. Sing kabel sing hubungan karo bodi. Juga rai kita loh, Bos. Singki. Karo kene. Iki sini bodi. tidak masalah iki ket mau. Angger cret banyu kok langsung cepet iki. Ada kok sepusnya. Gak kena kuwi lho. Gak mati ibu sini. Ibu sini, nek ibu sini bos sirami mati. Bisa busine seramnya. Enggak, Mas. Alah. Tarkan nama sene. Ternyata Sini. busine nyiprat mati. Dadi cepet dilapin neh, yo. Oke. Wis tak buntelane di buntel plastik kabeh, wot kabeh terus dikoraki. Iki jane langsung. Langsung iki rono. Tapi gak enak Gak enak kabel. Lah kabel ijo iki lho. Endi kabel iki? Lho, Lho. kabel iki. Apa iki? Iki Kuat ora iki? kuat to iki jangan. Lah. Iki aliran listrik dhewe iki. Lah, wis gak manut PLN awak dhewe.
Lah mesti Ala tak batek miring, tenan lho. miring lho. Ora Besok pangot ki kok sak ngawur ya. Apa sarok kok sih? No. Mati koroka, rokok ae. Pokoke. Enak deh. Ngopi pra. Aman. Karuan. Apa iki? Koplok wis serabut karek loro. Endi? Korek. Alang ya wis. Heeh. Ora meteng. Iya. Lagi budal wis kok ini. Iki terus penuh perjuangan iki. Ora ruang edok tok sing perjuangno. Alah. Mending Nomor piro? ra petuk Wis sitok wis kuat iki. bojo. Timpahan katok. Salah. Iki iso dilebokne kene. Tentang. Masuk kok gebres terus kok. Motor buka. Orang Ra nggo apa-apa. kudu ngopat tapi tok. Iki bisa. Kabeh selek ten. Plastiknya kah? Endi? Ah, masuk to. Aman. Wis dilepet rek. Plastik rek. Oke. Resek aku gawane. Jajal kena pedot. Pelindungin kan. Jadi di sini. Ini ya. Mereka. Titik angin di lain apa nak lagi kurang. Jadi belum kena. Biar Keren. Di sini jadi. Kalau gak iso gitu anu iki. terus bakar. Salah dibakar. Nek ngono iki musuhe. Selamat. Jajal Dik. Kira kae. Iki jeke toke. Ini tak mati. Itu plastik nih. Jujur ati plastik iki lek Oke. ini gak mati ngono tok. Mulai langsung nih bengkel bos. Langsung kayak bengkel ana hiburan sapa kae? Anjar. Anjar. Anjar perang indah dari tenanan. Apa nih? Iya, sigaran iki. Pikiran apa? Plastik. Plastik kok depan sak.
lokasi cek apa iki? Sik. Atur iki. Rono. Kan nyiprat alon-alon ya. Yo. Yo. Alam. Alam. Mati dulu. Mati. Biar juk, biar. Ah. Alah gelepan busine. Gelepan ke? Yo, surung. Bot-bote golek celeng, Bos. Celeng bobot ra sepiro. Anu nyarakne dodo. Gantian. Tenang, kok naik jaring. Dipasang nang ndi nek kene kono. Berburu semi terabas iki. Perburuan kali ini sangat Membagongkan. Kembali pasti. Nah. Oh, emang mbok balik no? Waduh, ae iki kok nek anu. Tahu tak Gus kuluk barang mekane tau nek. Kuluk gedung. Lah. Sik, Bos. Lara tak. Lidah sepatu sik. Bos. Banyak pasir. Aduh ya Allah. Iya, Bos. Jadi ternyata apa ya? Tutup busi, Bos. Gak anu kan ku wis oblak makane nek banyu mati. Tadi mencoba pakai gone mat ternyata pecah ya. Terus terpasang tak gone kabel tak langsung no. Aman. Cuma ntar kayak gini. Ora jatuh kok kayak gini piye sepatumu go. Iki lho, asune. Bang. Go. Alah, mangan dok santeleng ayo. Hei. Bang. Budak iki. Sini. Ambil. Ambil. Hei. Jak. Hei. Sabar. Cepat. Usah pengen gak anu. Enggak tomat dengan jo. Kita nyapa tong? Itu anu sepatu ki. Salah aku nek mangan. Ayo, Sangan celeng. jangan celeng.
Iya. Ya. Jalan ekstrim ya. Betul. Ribun. Sudah tau rene, Bos. Naik jalan naik. Oke. Kita dan. Wis mulai. Lah ginyer. Coba. Oh, no. Mau urip. Apa maju, Bos? Iya. Baru dan Ini agak penuh. Ini palsu. asune tentang kene. Enggak, nanti asunnya tetap digawa tapi dituntun. Ojo mlayu sik, nek mlayu sik engko Ngobrol-ngobrol. sing diasun serono apa, Bro? Iki. Kira-kira. Nih, ayo coba.